Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngeten mawon. Sampeyan paring Jawa, ndarane kula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digonggu kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petra menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda jana jendha. Ora iki. Seneng aku nek wong mletik iki. Sama beda jana jendha iki tegese apa? Sama beda jana lan jendha. Inggih menika mboten kenging mban cindemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, ha? Kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Ha, wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kaliyan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kaliyan menapa ing sampun dados kalepatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petra. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekulasdewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petra. Oh, ayo mesti ya, Kang. Ha mesti. Ha iki apa sing aja-ajake menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho, Tru. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki fatih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar kowe. Agong gedhinge kepati-pati tenan bangun nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Akeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula dhewe ora wani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Heeh. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menapa dados Nalendra, aja gampang dibujuki karo wong kana-kana, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika, ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika, ya niki sing kudu kelakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana ratu kaya Wikresna tumaming drancang tan karo lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumpang godhong sintik. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon bathange Petruk direncak dening para sata Kurawa. Weh, adalah sampean kok nantang karo Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali enten pundi pampane neter kadedayan. Nek ora entuk keterangan Sun Prabu Mandaraka, taunana windanana. Ndara Nekulasdewa nek dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan ing Sun Prabu Mandaraka Petruk. Lah kok dadi Bagong ora melu metu. Lho santai kok. Kowe kok ora metu? Metu kok dipeksa. Metu ya ben metu karepe dhewe.
Metune dipaksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya, terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki mengajeng nanjeke kahanane Panakawan. Nggih to? Panakawan niku didhawuhi mrika, ya mrika, dawuhi mriki, ya mriki. Mongko janjane Panakawan nek didhawuhi niku ora kok mung totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Panakawan. Kaya sagedagan iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Merga mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kayangan. Niku ya ora ana sing belani Bagong. Nggih to? Ora. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kayangan. Lho, Semar Bangun Kayangan iki ana pira? Werna-werna nek kula. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing belani. Saniki Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil, sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesulih apa-apa. Petruk ya ora tau njaluk undakan bayar. Petruk niku nampa. Apa anane? Petruk niku abdi sing nyenengake. Ora do njaluk undakan bayar. Meng cangkeme gedumel. Niku biasa nek Petruk niku. Mboten sah dirungokke ora masalah. Dianggep Petruk ora krungu. Ngoten. Petruk ngomong sampean ya tahu. Bapak sampean Prabu Mandrapati ya tahu dimong. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti ro bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal, lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nah jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya ning angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe Palimarmaning Sun. Mengkaten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong, Prabu Mandrapati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meh ngawur kok. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara ki tembang kok. Wah iya Deng lah. Jiger. Ngawur aku ki suwe-suwe. Tau dimong. Niki apa? Prabu Baladewa apa? Tau ngrasake dimong karo Petruk. Jaman urip teng Widara Kandang. Digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan jaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha to? Yo. Mergo sampeyan wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ha iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem disingitke ning Widara Kandang. Sampeyan dadi wong tani, pendake sok mikul garu luku. Gawa kebo ngluku teng sawah, sing ewangi ya Petruk, sing ngajari ya Petruk. Sampeyan iso tandur, iso ngerti ilmu bab pertanian. Sing ngajari ya Petruk. Iya ora? Yo. Matine Kangsa Petruk ya melu berperan. Ya aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petruk, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petruk. Adimu Ndara Bratasimping. Bratajaya. Bratajaya. Niku nek ora direwangi Petruk ora rabi karo Sarmadi. Anu ki lho. Sapa Janaka ki Permadi. Ha, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petruk. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Lah kok dadi Petruk arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampeyan tanpa duwe perasaan belani karo Petruk. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula takon perasaan sampean Petruk ngomong sampean ora njaluk apa-apa. Petruk saniki cilaka kaya ngono. Sampean meneng wae niku, sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula takon?
Nuwun sembah niring ulun kapurpa risang merebeng ngerat ning sahanan lingkang meringkan nang sing tasih mawe buku kang sawekung bilahing bilahing awigna mastu Prama Sidhem awigna mastu silat mringwang jagat karana silan tandha kawisisaning bisana sono sinawung lang mlebes temasus tandung lambahing Buddha jinantur tutur kadhela tula-tulat milat ing paradya winursita ngapa peperan wiskara karana tumyung jaman purwa pinardi tameng lalata mangya tekap pasraning Gowita tanpun renggeng pralambang patumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha narik runtuting basa dongeng kuna musuh rasa yen linaras saya karaos mulat cari rohang rasa wani mruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwek wis rinakuk caing carita becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran Rigit Purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sahriratri angit dari bawana purwa tekeng dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawapating krembyak dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana myang Brantaya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawang sunari sang hyang rawing ngasan merbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing hangraning wukir abang merngangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sang hyang arka katresna belak kanan kiring abang ismu jenar kaprabawan nari sang hyang Pasanta tanem dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuing gunung kinemlang gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih den rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhot sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiling raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening ing kiblat papat loro kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene dataran kemadani kekuwunging praja ing Mandaraka ya negari ing Madras paranyata negari ingkang panjang kunjung Pasir Pawekula Jinawi, Kemah Ripah Karta, Tata Turaharja. Dasar negara gedhe obore padhang jagat dhuwur kuwuse tur tado kuncarane.
piturta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Pingasta besaraning adil Brojeng Mandara menika ta warnane. Sinebut dasa namanira dasaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Salyawati. Ya Sanata Prabu Narasoma. Arisan juga lenggah madaning dampar. Gayab sangganing para biyada manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil patraning keprabon banyak dalam sawung galing kaca asti panggo kang sami rukma. Kinabutan laring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumeging panguraan. Tembene kang pun ngasara sifat kamanungsane. Panjal Sang Hyang Bathara Indra angge Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari kaking kasuwargan. Kawis tinggal pepaan genggeng pasibaning para wadyabala. Miwas sangganing para kawula mbek-amber blabar. Yayah samudra dhateng tepi. Miwadatan kantun sangganing pranongan utungguling Brojeng Mandaraka parandining mangke. Kathah ing samira raosan sangganing para nayaka mandhaping para kawula. Boyana parigawe apa dene sanata keparang ngarawuhaken sangga para putra mantu wonten Brojeng Mandaraka. Ingkang sampun keparang lenggah madaning pahaman Daturaya negaring Mandaraka kawis tingal nata agung ing Mandura Sang Nata Prabu Baladewa ya Sang Balarama ya Sang Kusumawane Minta ya Sang Jaladara ya Namka Krasana ya Raden Karsana nadan lenggah jajar kaliyan Sang Buminata ing Mandaraka parandene arsa asta amarikelu kajena bilih Sang Nata Prabu Baladewa ing Mandura sangat angaosi dhateng Kang Rama ing Mandaraka. Lenggahing nata Mandura Prabu Baladewa mengkeraken nalindra ngawangga Sang Adipati Basukarna, ya Basusena, ya Suryaputra, ya Bismantaka. Nalika semanten dhateng kantun belenggahipun nalindra ing Astina nenggih Sang Nata Prabu Duryudana. Kepareng lenggah madang kepengaranipun Sang Nata Prabu Salyawati. Sawaning Sang Nata Prabu Duryudana nganthi dhateng Rekyanapati Harya Sengkuni ingkang mabukuh marikelu kadhemuka konjeming Banmala. Ing Jayander blabar sangganing para nayaka samya gantung pasisiran. Jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posala. Labet kadang marasiba ing alun-alun hambludak gendera runtek umbul-umbul kikiter hangendanu yayahi mondo ing mangsa labuh. Payung megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng tumbah ing Rangapriya Jati ngarang mangsa ketiga. Obro wisaning para wadyabala ing abrit kempal sami abrit. Yen Cinandra kadya giri pawaka giraning gunung pawaka geni kaya harga ingkang dawa kawelagar. Ingkang seta kempal sami pethak yen Cinandra kadya kuntul sobeng ler-leran. Ingkang ijo kempal putih yen Cinandra kadya tetanduran kang tasih gumadung. Ingkang cemeng kempal sami langking yen Cinandra gagak mungguh ing pasitran. Parandene rep tidhem permanem tarana banek walang alisik nadyan gegodhongan terang ngubah samirana dhateng mampah kabra sumong swaraning pradonga menyang rangkin miwah pangli ing waranggana karya asri seneng madaning negaring Mandaraka dados sakuling mangke dupi mulatrahipun sangya para putra dadya katingal bingah penggaling Sang Nata Prabu Salya sigra mrawani pangandikan kumanglujining pangandika Sang Nata Prabu Salyawati ing dereng kababaring lisan. Long rambyang ninggang sasangka kumenyar
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Pak puspiteng udyana miang panjrah sarwa Rukma Raja leliwaran ingin katiuping maruta mando saparan mangambar kongas mangkyo darajating praja kawuryan wasunya ruri ora mangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kalulun kala tida
Dedem tandhaning du mati andayeng rat ning karoban rubeto jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggaling nata ing Mandaraka ora kaya dina iki bareng panjenenganing sun sumurup marang rawuhe anakku mantu ing padha mlumpuk ana ing Projeng Mandaraka jumbuh kelawan awala ing wis ndak paringake marang Tiyang Agung Mandura putraku ing Stinapa dene anakku ing Awangga. Nuwun sewu nggih. Sampun kinten kula tiyang sepuh dipun anggep kumalancang sarawuhipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa ingkang rama ing Mandaraka ngaturaken pasegahan panakrami katur ngersanipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara. Nona mit pasang Kalimantan tinebina ing gladoni dumawaing tawang tuwang. Rama Prabu. Wanter sabdanipun Rama Prabu ing Mandaraka tumrap ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun Rama Prabu ing Mandaraka. Rama Prabu Salyapati pengayoman kula ing Mandaraka Rama Prabu. Ilah dalah iki. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasih kecanan genjengan dikula nggangir. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Mandura. Rama Prabu ing Mandaraka. Rama Prabu Salyapati. Karna anakku lanang ing Awangga Basukarna padha kanthi harja sapraptanira kulup Basusena. Nunamit masang Kalimantabit tinebina ing ladoni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu manter sabda pangandika paduka Rama Prabu ing Mandaraka dumateng ingkang putra pun Karna tansah pinangan ing kawidadan ing Sambikala sawanipun ingkang putra pun Basukarna nir ing Sambikala namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Ya tak tampa gawe gedhening ati ning wong tuwa liwat pangestu ning wong tuwa ing Mandaraka Tampanana Karna. Lho pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Rama Prabu mawahana kabagyaning gesang kula Rama. Prayoga nunggonmu lenggah ana ing Datulya Projeng Mandaraka. Kawula non. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra pun Basukarna. Nuwun sewu nggih. Sampun dinten kula supe dhateng jengandika anak kula ing Ngastina. Namung semantena panjenengan menika ingkang tinemu taruna piyambak. Mila menawi wonten lepatipun ingkang rama ing Mandaraka kula nyuwun pangapunten. Nggih, anak Prabu Ngastina. Winantu ing karaharjan rawuhipun anak kula mantu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala sawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk ngersanipun paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka boten langkung kasekecan wangginipun lenggah wonten ing Datulya Projeng Mandaraka mriki nggih. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu ing Mandaraka.
Patih Sengguni prayogakna nggonmu ngadhep Harya Suman. Sampun mboten kirang prayogi pisawan kula wonten ngersanipun sinuwun Prabu Saryapati. Nering sambi kula namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Suman ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi ingkang jimat paripindhayan ana ing kasantosan. Ya mung ngerti ingkang mestine nalindring Mandaraka Prabu Salya kang putra-putraku kabeh ana ing negara Mandaraka sejatine pancen aja melu cawe-cawe perkara iki yen ora tak keparengake kowe cawe-cawe perkara iki ngerti inggih ngestakaken dawuh tekamu ing negara Mandara iki ming nderekake marang panjenengane anak Prabu Ngastina dadi kowe ora tak wenangake melu campur tangan perkara ing bakal ndak rembug ana ing kedhaton Mandaraka ngerti ngertos kowe lungguh sing kepenak diprayogakna nggonmu ngadhep ning ngarsaning ingsun sepisan menen ora tak timbali aja mong inggih padake wong bisu meninggih ngestakaken dawuh sinuwun Prabu Mandaraka menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat nuwun sewu Rama sampun kinten ingkang putra ing Mandura pun Baladewa munggel pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Ewa semanten kaslaknata ing raos sing entan bangkit pinambeng dene kula nampi nawala bilir kalenggan sak mangke kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka Rama Prabu menawi kepareng kawedaring kathah tuwunten kababarna menika badhe ngrembak perkawis menapa teka Anjanur Gunung Kadingaren paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng amiji pisawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna semanten ugi kula Rama gawa raos sing maneh ingkang putra pun Basukarna dene kula katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menawi kula badhe nampi kewajiban kadhawan beto barang ingkang awrat tuwin lumampah ingkang tebih ingkang putra mboten badhe suwala nedya mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka mila semanten tumunten kula cumadung dawuh midhanget sabda tama paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng kula nganglungaken jangga Rama Prabu nuwun sewu semanten ingkang putra ing Ngastina Rama kepareng paring dawuh badhe wonten rembak menapa dene jengandika Anung Rama kepareng paring dawuh miji sowanipun ingkang putra ing Ngastina menawi kepareng dinten samangke tumunten hamba baron ingkang sejati kula nedya nilingaken karna supados sampun ngantos dana tungkap panampinipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka panjrah ingkang Guswita kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya
Jagat Dewa Bathara jagat pangestunggur. Sareng kathah ingkang munjuk atur mesanipun Rama ing Mandaraka, Tiyang Agung Mandura. Anakku Karna menapa dene anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa Rama dene jengan Dewa Kanjeng Rama nimbali dhateng sawanipun para putra sedayanipun. Nuwun sewu nggih. Gumaregel manahipun tiyang sepuh. Sawetawis saderengipun kula mbabaraken menapa ta sababipun dene kula wantun ngrawuhaken para nalindra ingkang pernahipun menika sedaya anak kula mantu. Estunipun kula menika sampun kewowoken. Kula menika sampun kewowoken nyawang dhateng gumlaring jagat. Kula menika sampun kewowoken nyumurupi dhateng soroting Sang Hyang Pratanggapati. Tuwin kula menika sampun keladuk anggen kula mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Tanganipun tiyang gesang menika namung werni 3, lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning dat kang Purwengdat. Monggo kula menika sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Wonten pundi malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang ngakarya luka. Kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka, Ngastina lan sak piturutipun menika nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaliyan negari Mandaraka. Muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan Nalindra sanesipun dereng ketingal. Mila kula menika sampun rumang ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Kula wis ngrasake dadi wong kaluka, kula wis ngrasake dadi wong sugih, kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat. Saniki kula wis tuwa. Monggo anak kula wadon 3 ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tu Nalindra Ngastina. Ingkang kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun cinajang badhe pikantuk warisan saking ingkang Rama ing Mandaraka. Menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa. Mongko Burisrawa menika remenipun ngabotoan. Keplek, kecek, dadu, celiwik lan sapiturutipun menika kok mboten wonten jawining ditanggap karo anak kula Burisrawa. Mula menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa mesti entek. Mesti entek. Dipangan kucing kalih babi. Rukmarata menika anak kula nanging dereng pinter anggenipun ngasta bawat peperintah negari Mandaraka. Pungkasanipun sareng kula pitang-pitang negari Mandaraka menika mangke badhe lumintir tansah anjayeng bawana. Menawi negari Mandaraka menika kedah kula prail tegesipun sampun ngantos kula menika dipun senggo tiyang sepuh ingkang Bancindhe Banciladan. Nek anak kula dhewe kula Bancindhe, nek anak kula mantu kula Banciladan. Menika sampun ngantos. Mila anak kula piyambak badhe kula paringi sapirangan negari Mandaraka, anak kula mantu sedaya ugi badhe kula paringi. Nadyan tumrap anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina, paringanipun tiyang sepuh menika mboten sepintena menawi katanding dhateng wiyaring negari Mandura tuwin wiyaring negari Ngastina. Iwa semanten menika tandha sih tresna wong tuwa dhateng anak. Mila nuwun sewu, rawuhipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa tuwin anak kula ing Ngastina, anak kula Prabu Duryudana menika istrinipun namung badhe kula kanthi kula ajab rembagan. Mandaraka menika badhe kula paringaken dhateng anak-anak kula sedayanipun klebet anak kula mantu. Tuwin kula badhe lengser ke Prabon mangke menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala tumunten kula badhe manjing papan ingkang sepi Brahmana madheg pandhita. Mekaten nggih. Menggawe katosipun dene kula ngrawuhaken dhateng anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina, apa dene anakku ing Ngawangga. Mila dinten samangke sumangga pratilanipun tiyang sepuh kados mekaten menika
tumrap panjenengan menika sampun prayogi menapa dereng? Merga arep kula niki wong tuwa ning kadang kula wong tuwa niku nek ngetokke pangunek-unek sok isih eneng ingkang kirang. Mila menawi wonten kirang monggo kula aturi genepe kaya ngapa kula badhe midhangetaken sabdanipun anak kula mantu ing Mandura, tuwin anak kula mantu ing Astina. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu. Boten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng pikajenganipun Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka namung semanten menawi dipuntingali saking mriki tuwin dipuntingali saking babakan yuswa Rama Prabu menika tas ketingal gagah. Rama Prabu menika tas ketingal sembada minangka dados pengayomanipun para kawula sanegari Mandaraka. Nanging sabab menapa mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu Mandaraka. Menawi babakan perkawis menika kula namung rumaja ewa semanten kula nyuwun kanthi sanget supados sakmangke Rama Prabu menggalih babakan Paduka piyambak anggenipun paring dawuh ing mekaten menika kala wau nyatanipun Rama Prabu dereng anggadhahi inggih menika wujudipun gerah utawi raganipun Paduka Rama Prabu menika tasih ketingal sembada. Prapta dados dawuhipun Koko Prabu ing Mandura kula rumaja Rama mugi mandhatosna ing pametang langkung riyin sampun ngantos kesesa sampun ngantos ngandika medharaken pangandika ing kados mekaten. Rama Prabu kedah imut panjenengan ingkang kedah momong dhateng Sata Kurawa miwah ingkang putra ing Astina. Monggo benjang kula badhe napaki lelampahan ingkang ageng menawa Rama Prabu badhe mentala menawi paring dawuh ing mekaten. Nuwun sewu Rama. Mboten marep-arep pisan dhateng pangandikanipun kadang kula kekalih. Namung napa dipun ngendikaken Koko Prabu Mandura tuwin Yai Prabu Duryudana menika nyata leres bilih dereng wancinipun Paduka Rama Prabu paring dawuh ing mekaten. Kula sampun saged ngraita. Kula sampun saged ngraita bilih penggalipun anak-anak kula menika namung kados mekaten menika. Nanging nuwun sewu lho nggih. Mboten ateges kula menika badhe duwa dhateng pikajengan Paduka anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Astina. Namung kula menika ngrumangsani nek wong urip ning alam padang menika wonten ingkang nitahaken. Wong gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken inggih menika panguwasaning dat kang Purwengdat. Sing jeneng umur menika ora ngenteni tuwa, ora kok wujuding bocah nom. Nanging menawi sampun pinesti dening panguwasaning dat kang Purwengdat, pinundhut dhateng kersaning Gusti Ngakarya Luka tumrap kula menika sampun titiwah yaning mangsa kala. Mila sampun kantos sakmangke menawi sak wayah-wayah salya menika katimbalan sowan ngersaning Gusti kula sampun lunas li dadi wong tuwa tegese wis sandung perkara negara Mandaraka menika dhateng anak-anak kula sedayanipun mboten anak-anak kula piyambak ning kuga klebu anak kula mantu sedaya sampun rata kula paringi bumi warisan tumrap negari Mandaraka menika ingkang kula angkah lan menika ingkang kula gayuh. Aja nganti salya menika sowan ngersanipun Gusti tasih duwe piutang mengko le nyaur ndak kangelan nggih anggen kula badhe nyaur nika mangke kangelan supados padang marginipun ingkang Rama ing Mandaraka kula suwun kanthi sanget anak kula ing Mandura anakku ing Mawangga menapa dene anak kula ing Astina kedah nampi perkawis menika Rama Prabu upami mekaten mendaripun Paduka Rama Prabu kula namung dederek lan kula ugi namung mastuti dhateng sabda utama Paduka kula boten badhe saged matur menapa-menapa. Menawi kula kados mekaten kula ugi saged nampi Rama namung ing putra ing Awangga ugi semanten ugi mboten badhe saged matur menapa-menapa namung jumurung kersa Paduka Rama Prabu Mandaraka. Anak kula ing Mandura nuwun sewu Rama. Menawi bab perkawis menika kula nderek namung menapa namung menika ingkang kedah nampi dhateng wujudipun inggih menika negari Mandaraka. Sabab nuwun sewu dedongan sampun nanti kula tampi Rama Prabu menika nggadahi kadang. Rama Prabu menika nggadahi kadang. Atmajanipun Kanjeng Eyang Prabu Mandrapati menika wonten kalih. Inggih menika Raden Narasoma lan ing angka kalih inggih menika pun Dewi Madrim. Monggo nyatanipun Kanjeng Bibi Madrim ginarwa dening Prabu Pandhu sakmangke sampun surut wonten ing Kasedan Jati.
Sasurutipun Kanjeng Bibi Madrim gadhahi putra kalih inggih menika pun Yayi Kura Nakula tuwin Sadewa. Nuwun sewu. Menapa Nakula Sadewa menika ugi boten saged anampi kamukten tuwin kabejan ingkang badhe paduka paringaken dhateng para putra-putra paduka menika. Rama Prabing Mandaraka, Rama Prabu Salyawati. Kagatrisang kapirangu rangkul kinempit kempit dosang reknaning pawana ya si tukang malang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro weladal nuwun sewu nggih sareng jengandika anakku ing Mandura tiyang agung Baladewa paring dawuh mekaten biar padang trawangan manahipun ingkang Rama ing Mandaraka kula lak sampun matur wongsal wangsul sing jeneng wong tuwa menika mboten slaminipun bener ning mesti ana ingkang kurang mila sareng kula matur yen ana kurange kula aturi genepi la inggih menika ingkang kula kajengaken jebul pinanggihipun kula menika tasih nggadahi turas ing mestinipun kedah nampi kamukten negari Mandaraka jumbuh kalian menapa sampun dibadhe dipun tampi dening anak-anak kula mantu sedayanipun menawi tetela mekaten sampun kula tetepaken bilih samangke boten namung anak Prabu Ngastina tiyang agung Mandura tuwin anak kula Karna ing Awangga ingkang badhe nampi saperangan negari Mandaraka namung ugi anak kula inggih menika pun Nakula Sedewa ugi badhe nampi saperangan negari Mandaraka amargi menika anakipun adhi kula Madrim mongko nyatanipun Madrim nalika semanten kuwataken jabang bayi tumunten seda kunduran sumusul dhateng Pupandu Dewanata menawi ateges kula kedah ngemuti dhateng turasipun Madrim kedah ngemuti dhateng getih kula ingkang mapan wonten negari Ngamarta nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tiyang agung Mandura sampun ngemutaken dhateng kelimputipun ingkang Rama ing Mandaraka nuwun sewu Rama Prabu menawi perkawis menika menapa boten langkung prayogi menawi jengandika Rama Prabu boten perlu menggali babagan turasipun Kanjeng Bibi Madrim boten rembak perkawis turasipun Kanjeng Paman Prabu Pandhu Dewayana lho kok ngaten anak kula Ngastina anak Prabu Budaridana paring dawuh mekaten dasaripun menapa dasaripun nyatanipun ingkang tinemu jaler tuwin tinemu putra mantu menika namung kula Prabu Mandura miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga tur malih Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri menika boten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka lan boten gadhahi warisan tumraping Kanjeng Hyang Ngandrapati ingkang Rama Suwargi mila menawi Nakula Sedya menika badhe pikantuk saperangan kamukten negari Mandaraka kula boten mathuk kula boten cundhuk lan kula boten rumajang kula boten cocok kula kok ngleresaken pangendikanipun anak Prabu Duryudana Sengkuni apa aku akon kaya omong mboten kowe menengo ora sampe melu mergo aku wis ngerti kowe iki nang dipapan mesti gawe kisruh ora kok perkara jejeran wayang pilihan presiden kowe gawe kisruh Sengkuni tak kandhani mula kowe aja omong nggih ngestaken dawuh ora sandadak melu cawe-cawe perkara iki perkara kula warga menawi kados mekaten tumunten sak mangke kula badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami sinengga kula wong tuwa ingkang ora iso adil kula kinten menapa ing sampun paduka badhe tindakaken boten maringi saperangan kamukten negari Mandaraka dhateng Nakula Sedya menika sampun sah sahipun mapan wonten pundi sahipun Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri tegesipun boten gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka ning kula rumangsa dititipi anak kula Nakula Sedewa
menawi jengandika Kanjeng Rama ing Mandaraka namung perkawis dipun titipi menika boten sinerat wonten kekancingan pranatan kedaton negari pundi kemawon. Tiang dititipi menika nek kelingan ya apik, nek ora kelingan ya ora apa-apa. Tumrap kula kados mekaten. Mila sampun ngantos menggalih babagan perkawis menika, kula suwun kanthi sanget piranganipun negari Mandaraka menika kedatipun paringaken dhateng putra jengandika ingkang saestu lan putra mantu jengandika sayanipun Nekula Sedewa menika dudu anake Prabu Salya, dudu apa-apane Prabu Salya, mung anake Dewi Madrim menika tegesipun boten gadhahi hak tumraping negaring Mandaraka. Rekat lampahing rata tanpa antara prapting sukune ngarga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Gumarenggeng kang samya imbal pangandikan madaning datulena garing Mandaraka. Nalika semanten katrenjo geger njaba, apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sukrangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking kasatriyan Bumira Tawu. Kasatrinipun Raden Sedewa nenggih abdi kinasih negaring Mandaraka iki ora petruk kantong boleh ngrepepeh pindha sata matarangan. Mendalon tata trapsilanira
Ngejomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Wiladala gawe kaget geder kang padha samyang gantung sebo ndak griyenta ana paramuka ngenekane Garing Mandalaka jebul iki ora pangling iki rak pono kawinan anak-anakku Pandhawa Petruk kantong bala ingkang sowan Petruk padha kanthi Harja Sapraptamu pono kawan Petruk nun inggih tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubida kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk dak tampa liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan ora kaya adat sabene lah kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong lho napa nggih perasaan kula dhewe niku lah kuwi Bagong eneng mburimu wo kowe melu to Gong request e sapa request e para sing padha kepareng arep anu mresani iki wis SMS karo aku pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul aku ya maaf Truk terkenal aku mbangane kowe. Gayamu ora. Ya wis ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek e. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jul kreteke pedhot. Oh. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong padha Harja Sapraptamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Siapa truk kuwi? Lho. Prabu Salya. Biasane mung nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tansah pinanganing kawidadan kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawana kabagyaning gesang kula. Wiladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadangkala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kanthi Harja Sapraptamu. Lho, sinuwun Ngastina? Ya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanca Rama Prabu ing Mandalaka. Kowe ladalah. Nggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Bagong padha kanthi Harja Sapraptamu. Lho. Sinuwun Ngastina? Iya, Bagong.
Aku lenggah teng mriki. Tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nering sambi kala sowan kula bekti kula kanja sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampanana. Kula pindhu. Pundi? Pundi? Enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nek omong ati-ati ndak kualik ora. Arang ya suwe ora mbagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Kang. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ngibadahe. Bener, kudu ngono. Wong ta iki parane arep nendi ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungsa ditebaske? Ha iya. Menungsa ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Betul Pondokane Raja Sapraptamu. Lho, isinuwun Mandura. Ya. Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki. Iya, Petruk. Syukur-syukur. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat. Bagong Pondokane Raja Sapraptamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Men ketok kaya pripun ngono lho, sampeyan niku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura sinu dengkulmu mlocot ora. Bekti kula konjo sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat gayanana ing kasantosan. Petruk padha kanthi Raja Sapraptamu. Lah rak tenan to. Putra mantu dikelumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawangga suwarane. Kresna udu. Sinuwun ngawangga. Lungono ta ora percaya? Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawangga. Iya, Petruk. Oh iya, Ding. Nek Sinuwun Darawati iki mesti nganggo Iwang Sukmana mangadirnu kowe. Heeh. Slamet tekamu Petruk, nering sambi kala bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana Petruk. Lho nggih. Bagong padha kanthi Harja. Nering sambi kala sowan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana. Lho nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petruk padha kanthi Harja Sapraptamu Petruk. Ndarawati Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula nggih Ndarawati. Iya. Pangestuku tampanana. Nggih, Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha Harja. Gong, kowe iki dibagekke Ropatih kok. Derajatmu ki mung kawula bae Ropatih ora semaur. Aku lagi sengit karo Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo ta ngopo ora aja takon ndak nganti engko esmosiku meledak. Apane karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen ana luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek njuk dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget Praptamu ning negoring Mandaraka. Niki ana wigati apa Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sinuwun Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Ya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Dinutus para Pandhawa mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndarasedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan
Ngendi mau, Gong? Modar wis. Nang Bumira Tawu. Ah, Bumira Tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Bumira Tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuhi dening Sundara Sedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowana mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Seka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggep wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Ah mula kowe sawana mrana nanjihna kok Prabu Mandura, kok Prabu Duryudana, kok Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra ing Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah, teng ati larane ra jamak-jamak. Aku kula kelingan Ndara Sedewa, Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune seda kunduran. Soale ora diparkiri terus. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda kunduran ki nglairke terus seda kuwi seda kunduran truk ngundurin dasmu kuwi apa piye? Ora emosi. Ana ya ora ngerti kok. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske kok. Ya ora usah nesu kok. Mulai aku, ha mulya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti ni Ndara nggih nimbali sik niki cedhis bintang samudra niki. Didhawuhi supaya ngetutke Petruk. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Katujinginu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa. Petruk, wonten dawuh ora bakal tak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalawan anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati, negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Bresra lan Si Rukmarata padane putra-putraku mantu, malah iki mau rembugan kalawan atmajaku Tiyang Agung Mandura. Yen to aku isih duwe anak, ya kuwi anake adhiku Madrim ing wis tak anggap kaya anakku dhewe. Merga nalika bayi wis dadi bocah lula, ya kuwi Nekula Sedewa. Mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora. Lho, mestine angsal. Mestipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak. Nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan ban cindhe ban ciladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho, Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negaring Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang banci ndemban siladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaliyan apa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa
supados boten ketang sakpra pintenipun nampi kambekten negaring Mandaraka. Menika saenipun kados mekaten, sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacak dening jagat, dipun poyoki dening sesami namung babagan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono, Petro. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngaten mawon. Sampeyan paring Jawa, ndarane kula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digonggu kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petra menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda dana denda. Ora iki. Seneng aku nek wong mletik iki. Sama beda dana denda iki tegese apa? Sama beda dana lan denda. Inggih menika mboten kenging mban cindemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, ha? Kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Ha, wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kena labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kalian menapa ing sampun dados kalepatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petra. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekulasdewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petra. Oh, ayo mesti ya, Gong. Ha mesti. Ha iki apa sing aja-ajake menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho, Tru. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki fatih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedhinge kepati-pati tenan bangun nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Akeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu, Tru? Ndasmu. Mula ada rawani, Bratayuda ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menapa dados Nalendra aja gampang dibujuki karo wong kana-kana, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Wikresna tumaming drancang tan karo lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumumpang godhong senthik. Sang Nalendra Mandaraka wis netepake Ndara Nekulasdewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kana-kana. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkul menungso ora tatanan Petruk kantung bolong ora nyawang lan ora ngilu karo githokmu kowe iki drajating kawula kowe drajating Panakawan Ndraweteh gunemamu ya betes sewu nebo pategalan Ndrawili kaya grojogan
aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalendra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalendra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nekula Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16. Aja kok sakpro 16, sakpro 32, sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamuten negara ing Mandaraka. Ana masalah, Pak Tru? Ana. Kowe iki mau kira rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku makler. Kowe anggere madang terus maler cilakane nang kono kuwi. Ora kowe kok adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani nduwa karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina, kowe luput tumraping keprabon Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo Ndaramu Nekula Sedewa, aja kok separo, sakpro 4, sakpro 8, sakpro 16, sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Tak kira nek wani ora. Tak kira nek cangkemmu. Arep tak sekop ora. Cangkem semene kok arep disekop. Aku saplae suwe ora mbagang iki kaya idene iki muncul terus lho, ngati-ati iki. Pokoke ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. Kanjur ngono Malang Kerik Petruk kantong bolong. Mboten kok perkara Malang Kerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinum Prabu ing Mandaraka estunipun anggih kula matur sanipun Sinum Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana. Ndara Nekula Sedewa wis prisa nek Sinum Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndara Nekula Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinum Prabu Mandaraka wadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjiaken dawing Ndara Nekula Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Sawana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung sethithik, ora ketang mung sedumuk bathuk nyari bumi, Nekula Sedewa njaluk kemuten negara Mandaraka jumpuk karo ngendikane duk nalika semono. Merga Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nekula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndumarisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinum Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinum Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinum Prabu Mandaraka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika. Aja ngegoke dhewe sampeyan Alindra Bungwinatara. Aja ngegoke sampeyan niku ratu mblegedhu brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggap ora padha karo sampeyan tok klerokke niku ora pas. Ha ta, Gang? Aku lagi ngematke sing ngandum dos e. Oh. Kono minggat kono. Iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dum dus-dusan. Aku diliwati e. Aku iki mbabong karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan niku terus ngendak dhateng jiwaning Petruk. Rasah kumran cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan.
yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon batange Petruk direncak dening para Sata Kurawa. Weh, adalah sampean kok nantang karo Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali. Enten pundi pampane wong neter kadedayan. Nek ora entuk keterangan Sun Prabu Mandala kau taunana windanana. Ndarana kula Sedewa nek dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan ing Sun Prabu Mandala Petruk. Lah kok dadi Bagong ora melu metu. Lho santai kok. Kowe kok ora metu? Metu kok dipeksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipeksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya, terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki mengajeng nanjeke kahanane Panakawan. Nggih to? Panakawan niku dijawuhi mriko, ya mriko, jawuhi mriki, ya mriki. Monggo janjane Panakawan nek dijawuhi niku ora kok mung totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Panakawan. Kaya sagedhagan iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Merga mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kayangan. Niku ya ora ana sing belani Bagong. Nggih to? Ora. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kayangan. Lho, Semar Bangun Kayangan iki ana pira? Werna-werna nek kula. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing belani. Saniki Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesule apa-apa. Petruk ya ora tau njaluk undakan bayar. Petruk niku nampa. Apa anane? Petruk niku abdi sing nyenengake. Ora do njaluk undakan bayar. Meng cangkemen gedumel. Niku biasa nek Petruk niku. Mboten sah dirungokke ora masalah. Dianggep Petruk ora krungu. Ngoten. Petruk ngomong sampean ya tahu. Bapak sampean Prabu Mandrapati ya tahu dimong. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti ro bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal, lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nah jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya ning angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe Palimarmaning Sun. Mengkaten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong, Prabu Mandrapati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa itu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meh ngawur kok. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara ki tembang kok. Wah iya Deng lah. Wah jigel. Ngawur aku ki suwe-suwe. Tau dimong. Niki apa? Prabu Baladewa apa? Tau ngrasake dimong karo Petruk. Jaman urip teng Widara Kandang. Digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan jaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha to? Yo. Mergo sampeyan wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ha iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem disingetke ning Widara Kandang. Sampeyan dadi wong tani, pendake sok mikul garu luku. Gawa kebo ngluku teng sawah, sing ewangi ya Petruk, sing ngajari ya Petruk. Sampeyan iso tandur, iso ngerti ilmu bab pertanian. Sing ngajari ya Petruk. Iya ora? Yo. Matine Kangsa Petruk ya melu berperan. Ya aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petruk, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petruk. Adimu Ndara Bratasimping. Bratajaya. Niku nek ora diwangi Petruk ora rabi karo Sarmadi.
anu ki lho, sapa Janaka ki Permadi. Ha, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petruk. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Lah kok dadi Petruk arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petruk. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula tak takon. Perasaan sampean Petruk ngomong sampean ora njaluk apa-apa. Petruk saniki cilaka kaya ngono. Sampean meneng wae niku, sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula tak takon. Bila Bagong kok malah gawe geger ben. Kisruh kabeh iki. Ki engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari Sengkuni dupaki cangkem. Ki aku nek ora lunga sik ngregas. Men. Ngoten niku, kudune wong niku duwe perasaan nggih ta. Wong ki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong ki nek ditata kramani mesti tata krama. Niku perasaane menungso mlaku kaya ngoten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medhun saka kendaraan, mesti le mangsul ya sapenake dhewe. Ning nek takon medhun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prebutan menika, mreginipun pundi nggih, Pak? Mesti le mangsul oh nggih, mrika meniki ngeten, terus mengke ngiri. Andilalah wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Oh. Lek ngabani nganggo bokong niki ngenten, nggih nggo kiri, nggo kanan. Hahaha. Oh ngece le guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Aru mangsa kula kok wong do dilabuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun, Nalendra Gong Binatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Meng sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng Kali Oya. Ganggo. Terus kali ditemu Adipati Adirata lan Patih Adirai. Mbanada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten goroh. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Monggo Petruk blas durung tau ngomong karo puyayine. Terus duh wis kleru lah ku omong. Ku omong wis kuwalik dhisik. Ha piye nek omongan kuwalik ra iso dikapak-kapakke. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat wae. Nganten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik, critamu terusno sik empun tek. Empun telas. Pun mboten wonten pikiran ajeng crita napa-napa. Ora, kudu tok terus ora tok teruske tak pateni nang kene iki. Piye ta iki? Ameng Bagong arep dipateni iki njur ana wawan apa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tambelani kalih Petruk. Petruk nek mboten kula belani dikroyok Kurawa 100 cacahe Petruk mengijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandharaka. Ngono nggih, ngestaken Jawi. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka tanggung jawabe gedhe sini. Asli niku.
Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora. Ya wis asa digagas. Lah malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah ngono iki. Kula tangi-wangi Petro, mokal kelakone ana wong siji rumput wong 100 iso menang wong siji. Petro mesti mati, nek Petro mati kula kelangan. Iya, metu njaba. Ngono iki. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal jami. Niki mboten ajeng kelakone. Rama Prabu, piye Karna? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe, nek eketan ana. Nah, niku sing kula karepe. Wong edan nyonya. Tampan ana wis gek minggat ngono. Gawe geger, ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandalaka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sih dadi keke ora. Ning areng ngulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan mengesak 20. Kuwi wae kelas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengoh, bojoku nyengoh mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Ngono ya nggih, niki sekedhik wejangan. Iya, iya. Dadi panjenengan dadi Nalindra iki aja cetil, sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Nek mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, iso nek arep mati ki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didongke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to, mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku ning nek asline ya apa ora, ya mbok wong kula rung tau nglakoni mati kok. Wila dalam diwedeni ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten ora? Meringan ben enteng ya ben ora ya ben. Matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsuh malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik kowe. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajibane iki ngono kuwi. Ning wong zakat. Wong menehi kuwi pahalane iso dilipatkan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek ngomongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omonganing para kiai aku percaya. Gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo omong aku dhewe wis ngesake nggih kula tak medal. Kaenggo ora bali meneh. Rekku tiba. Arep nyumet rokok kok gagah-gagah kok ora ana rek. Karna wonten maring adhawuh. Perkara iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung paduka Rama Prabing Mandara iki saged kedugi lan sak mangke saged menggak dateng geger wonten Madyaning Garing Mandalaka. Ya. Bocah tumenggungan tak jaluk suwane Majaku Rukmarata nuli ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun.
Atmacaku girca bagus. Kaget. Saringsun pijil ning madaning Datulaya. Nggih. Kumejot karo sing manah kula. Kurang-kurang bejane sisih sembiri negara Mandaraka dadi ajanging pasulayan. Ya mengingsun kepengin aja nganti ana para kawula ingkang padha kasempyok ing aredan. Merga pengamu ing para Satakura kelawan Petruk Kantong Bolong, tatanen Sangya para Wadyabala lan para kawula. Kula ana ngestaken dawuh Rama Prabu. Babar pisan budal kang padha sibu. Jeneng ingsun Arsa Kundur Kedaton. Kawula non ngestaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Marata karna kula untung maring adhawuh. Apa ora prayoga ndak kanthi manjing jroning Kedaton Rewangana wong atu aming Mandaraka nggone Kembul Nadah kelawan ibumu. Kawula nestaken dawuh. Mundi sabda pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka Marata wonten timbalan kaya ora ana dawuh maneh budhana kang padha sebo jeneng Sun Kundur Kedaton. Purna gati ning pananggilan. Sanata Asa Kundur Kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawestingan saking Mandra tindak nyala Sri Naranata katingal tansah lumingsir lampahing Sri Naranata wau.